Abu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora usah wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirimke kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan karo anakku barang e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutak mewa bandera kakandha warna-warna pindha jaladriyan asri kawuryan kandhak blaguduk suwaru gimbal sumarante hawala nuwun sewu nggih ingkang Bapak ingso kalimat madhong dawuh kados pun nyanggen paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati nggih menika penindang lara temon nuwun sewu ingkang abdi ngepatihan cemadhong dawuh iya Koko Prabu kados pundi pawartosipun ingkang rayi Banjar Jungut pundur sasana cemadhong dawuh lho Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karta marma cemadhong dawuh Bathana wonten dawuh niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong endang lara temon atmajane Yayi Prabu Kresna lho napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat nawipun endang lara temon oh syukur menawi ngaten gegayanipun Lesmana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan lajeng samangke kados pundi kabaripun teka paduka malah ngawis sangganing para sata kura ingkang nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih Bathana wonten dawuh dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat lho Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa nyatanipun mekaten Petruk ingkang matur lare menika dipun paringi nami Bambang Senet lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati nglamar dhateng endang lara temon badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet wah dedreg rame madyaning pasiwakan ngantos Bagong matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling kanepson kula padu kalih Bagong pancen Bagong iki pancen wong kurang ajar tenan kok mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kalian Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan menika tiyang agung lho nggih panjenengan menika tiyang agung sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa Bagong kula tantang kula nganake sayembara perang sapa sing cilik gedene sungkur kadidyaning Baladewa wenang boyong endang lara temon terus Bagong wantun melajar medal Jawi wah pancen iblis tenan kok menungso rata tenan-tenan niki nek Bagong mboten dikapokke ngombro-ombro kewanenane Bagong kejawi wantun kaliyan panjenengan mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula wantun kaliyan Adipati Halusenguni wah wis mboten wonten sing ngelekke mula kudu dielekke kewanene Bagong menika nggih mula kula dirumpukke Dursasana sak kadang kadyane ken budal goleki Bagong
Bagong dibondo tangane dikrincung sikile yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Dur nun. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong nek wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata ngestina. Poming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak ndithik kok mung mungsuh kere. Wegah kula. Dur, nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perange niku mesti mirang-mirangke, Man. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dur sasana wonten dawuh. Mangkata ya, Nger, aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa. Mangkata. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Dur Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudhalake. Citraksa, Citraksi. Sing ciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Iki ngesaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat aja kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to? Nggih. Yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma kuwi sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu pareng kula didal dinten menika. Mangkat to. Kartomarma kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi kadange Baladewa. Nggih. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta. Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling kanepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kowe janjane sitok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar sepapan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe urip,
nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nah nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma ora. Kosek-kosek. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dicolong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh. Terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak kampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to? Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Anten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti ta watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Merga tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Ya duwe. Tok ndasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor 2 mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditinthingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka.
Sing nomor 3 mati nesta, matine wong bunuh diri. Kowe ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora ngersake? Mula kowe nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utang mondeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya Le. Wis sapa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh, siap. Aku ki padake gali pasar Nek kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kebedak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu ki? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawiya gelarira wang-wang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to? Nggih, Rekyanapati. Kula Petruk niki adi kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak darani kula Mbati. Bagong. Ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Arep apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming makte. Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unake Prabu Baladewa wawarisa ora. Nang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora usah wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirim kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan karo anakku barang Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ra, Truk?
Ki ketok saiki. Ya iya. Piye sapike piye? Ya mulai yo. Lho. Mulai piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men. Mo ngati-ati lho, Mo, ngati-ati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto ngandhake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, ngati-ati lho, Truk, ngati-ati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep darto paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak-napake ku lho manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petro ora minggat suar aku tak kendharat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petro kantong bolong ndoro Kartomarma. Wani karo Bendoro parang terus le
Dara Tirtanata rasa kokian gunung tapok kula. Wajib jajaran cukup tadi bawa yo. Picloke kok goblak-ablik kula kok capek tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa sing wadya sing pabalajan. Laden hayo dhewe gati. Pengiran Pati Negara Kesiya, Kadang Nyata Negara Kesiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok Pengiran Pati Ngastina. Tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing tekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekaning Pati. Jeblok jajamu baraka. Aduh. Ejian. Bociar. Go. Ada juga deh. Tiba-tibaku bocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel. Bociar. Bociar. Ejian. Tantup kalau dekik. Iki apa iki? Saka maci jeneng aku kowe. Ora apa-apa edan. Cokotke tikus wirok ora wedi. Ayo cokot. Ora apa edan. Cokotke kodhok. Kodhok kerok nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku. Wis dian. Wis entek. Usahane sih ora. Wis entek. Aku wis paham karepmu piye aku wis paham. Durung gati kok picing kok bleseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durung gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing Maha Kuwasa.
Heeh. Wah, jan akeh banget iku Kurawa nganti gembrobyos. Iki urung sepiro ana sak pirangan sing urung maju terus. Ha iya. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa wis. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik, aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedit kok ya cethile ra jamak-jamak. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tama ya, Truk, degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramanata, Jawrata imbang yen padha-padha kae. Jah kula man kalah nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih dimlekke isin. Kalah ya kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lek Tirtanata inggih paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane ya kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah ya kalah. Gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Merga kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati dening aku. Niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek ngoten pamlih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus mudal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Woe, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ki arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nah niku. Kula entuk kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo man. Ha iya. Pudel kula entuk kodhok kelok. Kula beto kula templeki kulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblet. Kula jajasi kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe dhuwur banget kejeloki siraku ro bres. Kalah wae. Kowe iki Kadhangnata. Ngerti ta? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana iki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah karo Panakawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane nyaya tenan.
Kurawa sapa sing gurung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi Keman. maju po. Mungsuhe apa man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis. Kula sing ngajeng maju methoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ra duwe niku meng wong kere. Heeh. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawuk anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kowe ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi suminggawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjo ngakirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrabrik Kurawa, anggepmu kowe iki kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tuthuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. isih akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange Petruk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi Nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. Ingone ra ana sing mangan. Sing di omah tuna, ngono ya. Turah akeh ora ana sing mangan, ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning ngono ya nek perlu senguri tuthuki ndase. Ya. Ben sesuk wayangan meneh. Aku njaluk pamit. Sing hati-hati. Kok kaya ora weruh liting tlebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun Kok mulih? pelajarane wis rampung.
Jane piye jane? Man. Kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lah iya, mergo nek sasampean menang kalih Petro, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citrasu kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kowe kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh, iya. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetha ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalan di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbembangane ra wayangan. Lah iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti kula Bosek. Niki berarti Kukurawa sing kajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura. Kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Hah. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citrakswar ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju kok dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal.
wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petro inggih. Ndara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk niku wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbok siji. Ah, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wedoan. Cangkeme. Ngomong liwat iso jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekaning pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhane ngenten iki, nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo, lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, Jatasa. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo, ya. Oh, nggon dodo apa? Nyo, ya. Mburi ya kena kok nyo, ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo, lho dimatke. Kei sing rada suwe, lho. Oh, ngene iki jane mungsuhe matke. Ngoten nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Ayo ngopo ayo. Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Ah, kene. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Mano ta kok? Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira? Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro pecah sirahmu. Mongmu sak banter-bantere. Matna sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpang suh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedoan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sankas. Wedoan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Modar. Rapopo. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan iki aku. Ayo kudu nepati janji, satria ora nepati janji ora ya. Ngati-ati, oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung cerita, wah, ning aku wis bacodon. Ah, cilaka, ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong diagama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Kurawa ora diagama kok ya. Oh, nyo. Ut. Hey! Ha! Halo. Kurawa yurakan tenan. Ayo. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas.
Ya, enggak. Ya, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh ya. Oh. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwate. Ayo, iya musike iki tata-tata kok. Ayo, iya musike tata-tata. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Lempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabyur men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Yo, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wo, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumanggake. Pripun, Bapak? Ngaturaken ketiwasan, Gil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanus maning jajalan. Petruk saya kinani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nenggala jeblok ketemu parate. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Weh. Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Panus maning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat sukun karo turate grete nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur.
Kowe iki reng kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku nek muni mundur. Ya oke, ora apa-apa, mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning jodite. Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapuni tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngombahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Weling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Kono nya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Iya. Padake ora ngerti. Heeh. Iso lulus dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya to iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak doneh ya? Wis cah nekat tenan kowe. Oh alah, Mar Semar. Oh alah, Mir Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak.
Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Kowe lah iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis Gong. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku iki men ndonga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Ayo Tantro. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Amun suramanton cek, Tru. Goleke pusaka kok. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo lho. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Nyo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Nah. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya, wagu. Ora ana, terus terserah apa. Petro kandang malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana e, Gong. Watonya lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Aku ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah rekoso. Nyo, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh ngentoke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Panon maning jangan sekencan panon. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nule nang mburi? Ora. Panos maning jajaran suntane mbone iblis lanat. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sapa-sapa dukane? Ayo, Baladewa mungsuhmu iki Prabu Bale metu. Iki apa iki? Lagi aku kok ngedep kaca iki. Wih. Ayo, Amo Suramrata, Jaya Dimeja. Wah, setan. Lah iki
Suarane iki ra Bagong ta iki. Aja ngawur gawar ngawur. Iki Prabu boleh metu. Kowe cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kono. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli takon apa? Kowe Bagong modar. Iya. Nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gleteng tengah kurban. Woi ajalah. Petro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Petro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golekno lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe wis mangkat? Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kowe? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Iki to. Ganggu wong ngombe es. Bayar urung. Omong nek sing bayar aku ya to. Iya. Weh, wong kok gleleki ra jamak-jamak. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukokke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ketindihan sewengi. Peredaran darahnya ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Cuwang yo. Kondur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho, iki nggawa gentering apa? Wote jawang. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa pola kaya wong edan. Ajo. Wah, mutar ya wae. Prabu Kendel. Koko Prabu Kendel. Oh, Prabu Kendel. Koko Prabu Ratri Kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Kresna. Koko Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen Dewa Bathara.
Andiku bocah berasa. Kula aturi sare kok Prabu. Iya, hah? Saren, sare. Lenggah prayogi. Iya, Sayu Prabu Ndarawanti. Wis. Prabu aja ngengkok-ngengkok koyo ngene iki. Rodo-rodo sih. Inggih kok Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna, wonten karing dawuh. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, yo. Weladi Mas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Edan. Wah, bengi iki aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aku kuwi sing dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus. Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Bahasane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, arep percaya aku apa karo mrimu? Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu. Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan Endang Loro Temon. Terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon ngaton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendel-yen. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Wah, yo yen adan sak tenane abot nanging tetepun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Koko Prabu yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, istaka dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura.
Sri Bala Dewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Tyapanon Cinawi ong ira wang-wang Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu? Lho kok kaki? Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Papenginan mengono, Yayi. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lha niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salen piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Terus ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki lek salen piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Iki nek ora bayar aku ora entuk rene. Diane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali ya, Bagong. Bolong dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane mriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndaturake marang Koko Prabu Mandura dereng? Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing wisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petra, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyangan dingane bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong, kon bayar sik. Cerewet kowe ngopo ta?
Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Mana krungu iki lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ponakan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong, mboten. Nyotampan ono. Kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku hus. Wes kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono kok. Pareng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa pucine Parijata Kencana mburine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga ratu 1000 negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya. Kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa pucine Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih ratu 1000 negara ya. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya. Kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Dosa sindane. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora werna-werna sertifikat BPKB tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet mbok menawa butuh sawayo-aya ilang kabeh sak duwite pira manut lho manut dengkulmu mlocot ora sampun nggih Den ya sing ati-ati Bagong nggih ya contane Tru ya